bos sosis. Lihat apa bos? Delok Yenik. Jerone kayak pesawat. Si pengguna dia buka kok ini tuh pak. Cuman sing bedoknya sing tengah tok iku tuh. Mobil setengah M kok padahal ngaruh mobil 200-an. Jangan buka bersyukur. Ini bersyukur. Lah iya. Untuk rezeki sebenarnya. Amin, amin. Dan jajal lo pak. Pak, masuk kartu solawati pak. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Beh, cocok jan sakpole cocok iki. Kuwi berarti bukaan atape. Lah aku sing pengen tak pengen ngono iku lho, sing bukaan atape. Iki nek udan iso ngiwasi udan. Masa Meletok. cocok tenan bos. Tak dongakne nang iso tuku mobil sini ya bos. Iki tipe apa bos? Iki tipe Kia Modelista. Iki jenenge Zenik hybrid iki. Jadi mobilnya gede, Heeh. tapi wirid. Numpak iki 1 liter keliling nganjuk Kediri gak entek bensin. Karo ngene dhewe cek iritan. Iritan iki. Iritan iki. Hybrid. Peh cocok tenan bos. Di Sulawati to ping 3. Muga iso tuku Zenik, mobil Zenik bos sosis. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Penampakan nih, ya. Cikgu pengen medun. Wareng Auto 2000 Kediri guys. Piye, enak apa? Nek duwe iki anakmu cik cilik bingung rewel nangis. Setane enek TV ne loro. Enek TV ne loro lho. Enak LCD nih ya. Totalne Upin Ipin apa Drakon terus. Lah gak langgarin dhewe kan kayak LCD ini nang tengah kono ya. Ngene dhewe iki loro nih. Loro nih kene. Siki kena dibuka ngono kae yo. Gak pengen gak ngangge AC. Kocone dhuwur iso dibuka. Jadi angin alam lebu langsung. Sik, sampean nang pokok gak gelem dadi sales ae. Aku cek ngelamar. Engko nek ketompo tak kredit ngene. Dadi sales apa? Sales Toyota. Oh, sales Toyota, tak kira sales rokok. Sales rokok ya apa-apa. Sampean pengen? Ya pengen. Ya, tak dengakne nang satu Bazinik ya. 2027 ya. Ya. Oke, amin ya rabbal alamin.